jenenge? Organisasi apa? Karnaval. Apa jenenge men wi? Gaduh. Capce. Apa wi? Gadu-gadu. Gadu-gadu lho. Nah, Mak. Belen lontongnya Jenenge gadu-gadu wi. Lah loro lho ate. Gadu-gadu lontong gadu-gadu ding jenenge. Lontong gadu-gadu. Campur kabeh kon, campur ulah ini lomboke ini kono lombok campur iki. Lah iya iki. Iku sepangan lomboke tok yo. Ayo lek campur karo bumbune sik. Mudeg gadu-gadu. Rada waras lah aku. Kudu pilek kae pegel sendak anu. Iya kaya Pak. Pontong. Jan wis. Bukan tak ngetok nih. Kan beli kurang. Boleh kursak anu itrahno. Tapi ampri wong Santai. ngelok nih. Makan malam. Lah mesti dong. Makan malam gadu-gadu. Waduh. Ini mak jangan itu. Mau dodol ini. Untuk warak mak aku iki. Waduh iki. Nanti pangan kemen diganya lontongnya. Oh, mentas mangan sate kambing ora penak malian. Betul ating iki wae. Ora jelas sih. Dijebol sik pakai. Oh jebol wejetan. Sing kene lho, sing kene lho. Sing conyokan di sisih le. Nah, padha ae. Kalau suwe ngono. Dijojok gawe garane sik pakai. Jrup. Nah, ngono suwek. Kuwi suwek. Nah kuwi. Kuwi karek nurut kuwi. Weh. Es teh kancane pilek Mas kene es teh sen wis mening. Jan mening. Berlatih Pak. Ngeleh lah iya. Ning desa ini rezeki mangga enek. Dan wis pecah iki. Ya entak penak piye lho. Mangan wis enek. Ngombe es teh. Gotong mbok ngono. Ora kena siris. Wong beteng. Anu dipun ke kelompok iki. Wis ada kabeh peran semangan lho, lancar lho. Duduk lontong. Kontol ora iki. Aku ora mangan kok, warek kok. Tak pangan itu. Ini salah. Lemu lho. Wah, malam Jumat yasinan paling ngono jane. Iya man, baru lontong enggak bisa rasanya. Ngono mong kok disaring mangetan ya. Dinone tak lontong berarti. Ini kasarmu iya. Sing simpel iku kuwi ya enak. Lontong apa? Aku gadu-gadu karo tahu lontong aku pilih tahu lontongnya. Iya. Sego tahune ta? Kan Sego tahu. tahunnya bulan tengah mateng to, Bro. Enak ya. Nek katane barang. Aku tempat jangan ndok barangnya ndok bener-bener lah. Aku demen sego tahu ngono ya. Mas aku krasa dipangan. Cukup betul ngono ya, Le. Heh. Tutup le. Urung buka le trailer ya ini. Iya. Tengah kok. Sambel rae. Wah. Sambele banyu tok. Oh, ora kire ya. Yogur. Menang we. Yogur lek bengi-bengi keluwen iki menang anget ngono barang-barang iki anget. Tahune ya anget. Goreng tok. Gebrang murahan kan kok. Tak jaluke sampe kaya duduk sambele. Dadi akeh dadi banyu kok Mas aku iki peranyak nganu kok. Iki surapok tak iki tuku. Kaya duduk kecombar ngono. Nah, Mak, sambele ya. Ndak. Enggak encer. Terakhir aku
Nang kolar Chandra selamat dan mari mbok cekton. Ndi kene? Apa wae? Ora nyangking nih dhewe. Ora dicangkengne kancane. Heeh. Ya. Sambelé kurang. Anu, Ya, Jang. ana lho bos sekilo ngaprosno. Yang ngembul anu jukuk neh. Bah. Ya, bener kok iki nyobar cangkeme Boni. Ya. Bah, wajimone tenan tanteni lah no. Oke. Nah. Wis sawane arep ngalor engko sik arep tuku apa neh ngono iki. Kok ambas tahu to? Ambas tahu. Endi? Oh nek Adek. mantesan no. Anu, Kasim. Lonjo. Lah dek nane kaya tas nganu kok wis beli semen. Yo kantrot, aja ngoprame tak kei paro lho. Apa? Kantrot yang Iki enak. lho nek iki paro iya. Ora togel kaya tas nggowo pas tahu dinane kae. Kok iso entek ya? Mang nyobrek kan. Mang nyobrek kan. Mangan. Oh, mangan opo? Wis sik bolo. Biar mangan iki. Ya sinan Oke. ngene kasan, Mang. Oh, kasan lokal to. Oh, glek.